Sapa-sapa pentingnya kowe kan kiprah kae gembok. Anak Embes Chandra Puspita. Wong anak kancamu cimit teh kowe. Ki anake putune, ya putune. Nang ijeng mending sing ora bayaran semangat. Iya, mesti kowe. Kang dia ora teka, Kang Chandra Puspita nyumbang wong loro. Kang Terus Wahyu Turaga nyumbang loro. Terus Sekar Lumayung nyumbang loro. Terus Sultan nyumbang loro. Terus Condong campur dia darani. Condong campur sing citingil-tingil untung wani ora dikeroyok. Ngelasi dia. Ya loro-loro ora apa-apa Sri Wayu Budaya ya loro. Ramane karo biyunge. Asli mendem gue om. Iya sesambung. Is cilirmu. Ya donga bareng-bareng ya Blek. Siki dhewek acarane munggahan pertemuan ora muga-muga sedulur kabeh karo awake dhewek Kopada sing pada panjang yuswane bisa nglaksanakaken ibadah Ramadan bareng-bareng ketemu maning bulan Syawal panjang umur lancar rezekine amin sing pada dagang ya sing laris amin sing urung kebagian numpak iya sing urung nanggap reok iya nanggap reok sing urung nunggang mau ora bagiannya ngesuk maning kan anak Blek agar ngelamar aja seminggu 3 bulan orang kebagian orang bagian siapa? orang kebagian kayak setan ciblek lah ora urus lah nganu ciblek sih jika tenang 5 menit makanya 5 menit bahkan Begini tuh kayak temulan sawah bisa 6 ciblek aja kayak gue lah sok ngomong-ngomongan selawe 6 likur 8 jelangsa nu duwite dibon kabeh. Nelangsa batere nganggo klambi anyar yo nganggo klambi ebek. Ya kok masih unik. Batere pada ciponan nang laut yo nang lantare batir. Batere pada mangan enak yo ngumpane sajenan. Ya salahmu. Batere pada numpak motoran yo numpake reog barongan ebek. Ya salahmu. Kowe kan wis sumpah dan janjimu, Mbak. Ki wong anu jarene kene ora petang-petung, ya mbok menawane anak keikhlasan. Lek, kayak panitia sapa sing kongkon ya mene kon tole-tole. Sapa-sapa. Aku dibantingi. Eling-eling. Iki rembugane Agustinus. Ora rembukan ora tau petang kayaknya ya. wakil mumet berat menang Aja sama mumet-mumet kader bayarannya selama ibu mumet. acak yang usin lah acak Lek, kan mau sih golongan mengendi ya Neng? Golongan mengendi? Golongan ya dibagi di sana. Wah nyumet di mandan, di mumet mengendi dulu. Blek, si Blek, rumah sana sing arep bayar kowe sapa? Yang arep bayaran tapi nyongkas karo golongane mumet nomboke 450. Apa ya? Lah ya mong kowe kanggo lawan tok beli kebon 500. Wong iki rebugane ngebeke wong 6, wong 16. Ya takor golongane. Pasti undang sapa mbok bolane mending ngumpetan ya bener. Nyoma pribadi spesial Bos Pandawa, anak lurah Karang Mulia. Apa ya? Ya. Bapak ketahuan orang nunggang ciplek. Sing duwe Makasih, Mbak. Iya. Ya. Bapak udah silang. Diundang
Dugi Mulyadi. Oh iya. Ke, nek gawe lemong kowe, tak dongakno sugi saumur-umur ya. Ya, ora bingung arep awesan terus aing tekor. Ya, Soalnya minggu esok wis ora buka. Maju. Brek. Brek. Jere kon ngaso 5 menit men sing nonton pada jajan dhisik. Penajagane ngopi orang ana kopine. Macet di macet apa Brek? Apa Brek? Tapi panitia prakicit pernah macet. Delok yo, cidak mendelik, tadi blemuk. Mulia Eli apa ora? Mulane awet. Saweran gue Brek. Gue jenenge terus ya nyawer blemuk jere. Yang binalorak bagian nunggak. Blemuk butak lecek jere. Jadi anak gaji nunggak segala kok. Yang jadi RT nang Mangunjaya setahun Ora tau bayaran. gaji 70.000 diutang. Setahun kok digaji pira? Yang jadi RT nang Mangunjaya sebulan setahun 70.000 diutang. Blek di supporteri anak tuh sing pada jajan. Kowe supporter. Suka mas. Sponsor. Ya. Yuk laris manis Tanjung Kimpul, Brek. Ki anu karo ngaso sing pada nonton sing pada gawe duit pada jajan dhisik. Lah sing ora gawa sih? Nek ora pada jajan beki ora pada mendem melas sing dagang ado-ado Kang Iya, Jawa Mas. Tengah Padalarang Pangandaran Kaliputang Banjarsari Banjar Langgeng menganti masa ora ditukoni kader 2.000 aja rata. Aja ngadarna. Ke, sosis 5.000, cunung be mau utang urung dibayar. Engko nong maring Pak Olong. Ah, Maring Pak Olong ke Pak Olongnya malah mung di sini. umpetan. Umpetan, Brek. Wala bos Chandra Puspita mumet. Mulane ya jawani-wani asa aing. Tenang kok aing dibayar kabeh. Ya. Kali manek malah kabur. Oh jare-jare aku nyumbang papat wadon kabeh sing motor-motor mitir-mitir. Orang Barang kaya. mentune saudara kamu kaya bleret tidak Orang kaya sing 5 doa kayak awan tok 300 selawe kali wong 5 apa ora mumet golongane. Ya bintang tamune ya. Oh lo kayak jenenge anu kayak kewar. Kabar kewar. Kawer malah ke 35. 350. DP-ne tapi. Keteli uang bensin. Ya karo ngenteni sing pada jajan kontole-tole. Monggo-monggo. Jaluk Jajan, Mas. iklasane. Sing penting ikhlas. Melas yang nangkenan ora pada bayaran. Kursa ya mulai kali nyong sempit. Pira. Ya, takoni ring bapak. Ora. Nah, dia metu. Nggih, metu. Long. Duit 1 juta dibagi wong 40 ya 15.500. Malah kurang 7.500. Dia mulane yang nyong jaluk iklasane jajal. Pelok Mas. Monggo tole-tole pelok Mas. Di anak wayangnya sing ngene nampire jendek kembali metu. Yo pelok Mas. Tole-tole.